gimana ya? Kenapa satu stand dip? Kenapa satu stand? Gimana? Kayak itu truk limo gak? Apa nih? Enggak ini. Oh ini sih truk limo? Hmm. Buat tadi. Gak tenang kalau kayak kafe? Ngobrol orang buat ini. Kalau gak tenangkan luar. Tenang kuning itu biru. Tenang kuning cimbor. Kubis, gedang, gedang rangan, jambu. Jalan lawan nonsor plus nanjak ketar ketir lur. Sing jenengane Karso Sangli iso bongkar pasangi lali. Iki saklar nos. Iki krum-kruman. Jan nyeni tenan iki wong alas yondane. Kong ini iki sing jenenge Yamaha, slipper Yamaha merek Honda. Kalangan. Kong ini iki ra nes ngarep nyolong, nyolong malah mikir lagi apa kok. Iki koncone KTM iki. Post step gak ono, tutup timing yang gawe dhewe. Oke tambahan. Kurang nyeni piye? Pria perkasa. Rombongan para pria perkasa. Kakang wis dontek. Mau nek bajine ditung wis 200 koroni. Hah? Ya dikeri. Dole udan iki cok. Wis oh iki. Yo. Cek iki cok. Ana wis kasih lak iki, Bang. Apa nek kepati udan iki? Ada kaleng iki? Heeh. Kaler kepiro? 15 paling. Mosok mosok. Ora teko didunke mau kok. Mau wis medhun kok. Wis medhun mau iki. Mas sing didunke sapa mau sing medhun terusmu ya? Oh, ora wis didunke ning kene iki. Ki kayak elik to. Kayak elik Jawa. Soke ngarepe tambahan kok. Yamaha. Lebare Yamaha merek Honda.
Mantika. Putra. Bisa pagi? Mus. Mus ti. Nampulo. Mus. Wis, wis, wis. Pelat sih Mitra. Kemana itu pelat? 65. Heeh, wis. Yo, siapa ini? Kurni. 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 Wis, moga-moga. Cukup lu. Apa? Kurni. Mari Kurni. Hei. Jadi. Jadi. Adik. Kira-kira berapa? Oh. Berapa? Yeah.